kate mantu. Undangan wis tak sebarno pirang-pirang kecamatan. Aku ora ngongkon wong ngiderno. Nyewa pesawat undangan tak sebiarno. Oh calon mantune sugih. Lho manti bokir. Loh, Pak. Sri, Sampe kate nandi? yo. Iki kate mantu aku nyebiar pesawat iku ngene. Undangan tak liwatno pesawat. Aku nyewa pesawat. Wes, Pak. Wes. Pak, kasih to, Pak. Urung ae aku mah. Diurungno piye wis kadung bokir lamaran rene kok. Pokoke urungno. Aku gak sida. Aku gak sida dirabi bokir. Nek sampean ngengkel sampean ae sing dirabi bokir. Padha lanange kok dirabi bokir. Pokoke aku mah, Pak. Lho, Sri, wis kadung tak sebarno nek wong teko buurene piye? Ya wis pokoke aku mah. Ya sampean ae rabi ndek bokir. Lah aku kok ora bokir temen. Temen Pak, urung Pak. Temen, temen. Gak getun lah. Wis pokoke urungno ya urungno. Wis mau nglakoni. Oh, sampean terus sampean rabi bokir. Lho. Wah, balik kok ngrabi bokir ae. Aku mah pokoke urungno, Pak. Urungno. Iya tak urungne. Mlebu rono sik. Urungno, Pak ya. Iya, mlebu rono sik. Perkara apa kok kon ngurungno? Oke. Pak. Awak moro tuwa calone. Mboten kula wau enten wedundunge. Wetundunge ana perlune. Lah nggih niku. Perlune apa? Enten perlune. Niki griya napa dalan niki, Pak? Iki nduk dalan. Non? Tak siapno nang omah wis tak siapno kanggo mantenmu. Oh ngoten. Heeh. Oh niki dalan, Pak. Kula Iki pikir dalan. Kula pikir omah kok ana medone, ana kursine, ana. Nggih. Kula nggih ketepan ketemu sampean ngene mriki. Terus Asline kula wau kajengen perlune ngurungaken piye? Ngurungaken lamarane niku lho. Murungno lamarane Kula teng ngene Distri. iki anakku iki. Nggih. Kir, Nggih. iki undangan wis tak sebiarno. Nek masalah niku mungkin kula delekaken ganti. Cuma kula asline mboten senenge kalih Mbak Sri niku. Perkara apa? Gegere bolong. Loh. Anakku iki gak bolong gegere. Non, Ora bolong. napane wong asline bolong. Wong jare congek niku bolong. Kula nek rangkul ngeten langsung bolong. Kula gelek tapi ngene niku. Lorone enten sing mboten kula senengi kian. Dik Sri niku senengane utang. Utange akeh. Utange akeh bener jek ijen, tapi utange akeh. Termasuk kula niku asline enten maksude asline. Tetep tak urungno, tapi iso galakno ganti apamu. Jelas kula urungno tapi nggih kula delekaken ganti. Teman, Nggih. nek gak tak golek Tapi ganti asline kok tak kula kepengin kumedhok Dik Sri terakhir kali ngoten maksudnya. Kepengin kumedhok terakhir ngoten maksudnya. pengen petuk Sri. Nggih. Sri. Iki bokir kepengen petuk awakmu. Wes nduk kuno ae. Gak ngono, Dek. Asline kon asline yo penasaran lho, Dek. Aku penasaran. Penasaran sih. Niki lho. Ah, niki. Ah, niki lho. Mosok biasa. Asline ngono. Gegermu bolong tadi. Lah apa? Saya delok ayo. Gegerku edelon gegerku ki yo. Ya wadah lho, Pak. Aku penasaran masalah itu lho, Pak. Ya wis pancen penasaran awakmu iso nggolek ganti galakno ganti. Aku juga izin barek tangga kene. Ngek. Ngek. Katakan aku ngek. Wis aku gak sanggup aku ngek.
Apa ke? Kandani bokir. Tak kandhani. Iki tak urungno, Sri tak urungno. Terus karepmu Nah, bapakne njauk gantine. ditolek ganti. Iya. Aku gantiran ya. Aku. Iya, Mas. Masalah kerobane aku kok sing nanggung. Jadi masalah bondo sembarang kon ya. Iya, aku Aku kudu rapi istri ya. Iya, Sri. Ya wis ngene ae lho. Ya. Aku kok apa? Lah wonge. Aku guyu ke. Lah iya. Iki lak ngene ya. Ah. Yang ini iki. Sampean saniki karo bokir lak wis wurung. Lah sampean kan tetep ndolek bojo sih. Ya iya, Cak. Lah iya. Jangan kadung disebar rek. Lah iya. Kate gak izin, biaya wis kadung akeh. Ya wis nge. Ya gak apa wis, Pak. Gak apa-apa engko kon ya. Ya wis. Kare gedun lho ya. Ya gak. Ya wis kene Dik, kon saiki seger rek. Spring bed ku anyar. Ya iki spring bed. Dari bolong. Heh? Dari bolong. Lah nek gak bolong masa iso liwat goblok iki. Ya mesti ae bolong. Hah? Hah? Bingung sih aku, Enggak, dari congek wong bolong. Lah Gegere iya, bolong. nah nek gak bolong lah gak iso liwat. Peluru ki melusut. Ya ini iki lho. Bolong gak gak? Ih, gak ngono lho. Lah ya gak, sing ngarani bolong sapa? Lah awak wong. Heh? Awak wong dari bolong. Iya bolong. Lah Apa? kok yo ngono. Apa? Jare sampean gendeng taunan. Nek kumat mangani geger. Lho, Ya gak lah, Dek. Aku wis waras. Lho, wis waras berarti tau gendeng. Tahu. Aku gak Nek gak gendeng gak ono kene, Dik. berarti gak sampean tak sing Ya gendeng. iya, temen. Apa iki? Conge-conge ya gendeng ati. kaya aku nyene gurune wong gendeng mergo aku dikongkon demit cairan. Iya. Kok kon dopok Ya nyene. dopok. Ngene lho, Kir. Iya weh. Iku mek awak dhewe gawe ngono acara ngono anjene istri ki seneng kon. Terus awakmu ya seneng temen cintane setengah mati kan. Gak mungkin ya tetep diterusno. Iki aku kan mek ngandani. Ya gak apa-apa sih. Iki kabeh ku gawe pengalaman hidup Iya. nek tengane kan ngono. Soalnya nek ndelok untumu kan bahaya sih. Ki. Ambek sing iku mang lho, nge. Ambek sing aku gak senenge Mbak Sri ku utangane lho, gak seneng aku. Kuman utang lho, gak seneng. Sampean kok ero, Cak? Ya ro lah. Ya, aku utang mekar, utang syariah. Lah ya iku, Dik. Lah, Lho lah iya lah apa Cak sing dituku? wis pokoke hitungane ku mbane wong ngono kok sampe utang diutang lho, Dik. Nek gak duwe masa gak utang, Cak? Lho ya gak aku tanggung jawab kok, Dik. Ya utang. Saiki nek anjene kan gak duwe duit. Pokoknya Ayo. Kon seneng nek aku gak tanggapan. yo ngene iki kabeh kebutuhan ae. Iya, heeh. Plan iki ku mang wis bare wong gawe pelajaran. Pen jalane demit cairan ben layangan lho ben. Apa? Demit cairan mana? Apa? Jaluk gendeng Probolinggo. Iya. Lah iku lak genderuwo-genderuwoan tok sih. Pen, Pen gendenge jeneng Probolinggo. Dilayani. Ayo, jangan nunggu ganti gaya aku dicegat ben aku ngetan. Adik demite gondrong bisa. Aku kan wedi. Anjene kabeh ku ya apa? Kekancan iki nek gak ngono ya kan. Darmawi Jaya.
Probolinggo Cak Darmaji, Cak Usman, Cak Bokir karo Mbak Sri pisan. Beguyonan iki kae diakhiri sakmene mbok menawa ana kekurangan liya njaluk pangapura. Ini Cak Tonge. Ya, Bikar. Perlu di kalahno ae rame nek kepingin nanggap ludruk Dharma Wijaya. Ora ado-ado nang Kabuh yo, Mbak. Iya, nang Nek kene Pak Haji Tawa. Oh, Pak Haji Tawa, cukup Pak Haji Tawa iso hubungan aku nek Jombang. saiki yo ngene Bikar. Iya. Anjene wong iku kabeh iku perkara dhuwit kok. Saiki ketua iku wis badine akeh yo dimelok nglawak, jaluk tambahan. Iya. Jadi debel oleh badine lodrok, oleh bayaran lawak. Sampeyan kok njaluk ditambahi ta? Coba. Sampeyan. Ya jelas dong. Tambahi apa? Tambah perkara. Saiki ngene, Bir. Timbangane turu sore-sore, ayo mlaku-mlaku nang Desa Siwalan. Ndelok cilitane Lodrok Dharma Wijaya. Yo. Derek-derek kula sedaya kakung putriane Msa Sepuh